Perayaan Dina Kasih Sayang Kien, gawe toko kembang DKT Kennedy, kang lokasi ning Dalan Kalibaru Utara, Kelurahan Panjunan, Kecamatan Lemah Wungko, Kota Cirebon, ngedadak kebanjiran order sengawit wingi sampai sekian. Sekian beli setitik pesanan kang diterima, luwi-luwi peningkatan permintaan nyape 100% luwi sing sedurunge. Pemilik usaha Kien nyediakan kembang seger kaya mawar abang, mawar putih jenis krisan sing petani langsung. Sebab permintaan pasar luwi ake mesen kembang seger dibanding karo kembang kertas atau bahan sejene. Kang duwe toko pas perayaan Dina Valentine bisa nerima pesenan sampai 50 baket luwi per dina. Sedangkan ning dina biasa baket kembang kang isi aneka kembang cuma payu 10-20 baket per dina. Kang duwe toko nerima permintaan kembang Dina Valentine mulai sing pirang-pirang tingkatan rega. Mulai sing 15.000 sampai 20.000 rupiah, kang keakeane pesenane sing kalangane wong enom. Husen Sadra, RCTV Cirebon.